Nek mau sampean pipis ora? Pun Wes. pun Oh, gak nggo pampers. boten. Lah ning ndi mau pipis aku ora ngerti kok. Salah. Boten Bu. Topine gak kuwi. Emang lek gawakne ibu apa? Kok so nganggo topi? Lah ya wis sing apik to. Kalau Iku apa-apa nek ra beneran to iki. Nah, topine kuwi sing pantes iki. Nah, ngene lho. lah topine dinggo. Gak pas dasane. Dasmu dhewe. Wis diomongi karo ibu nek nusul ki ya sing apik ngono. Mangke ke mimi ora. Boten Ini susu aku. ora. Boten gawe to. Boten. Buat digawakne. Boten betodot. Kandhane aja ben ora rewel ki nggawa dot. Nah, iki sing gen ganteng ketoke anake Mbak Tuti kok Mbak Tuti sinden mosok ya elek lentis ya. Ibu, Kudu manet karo wong tuwa. Nek gak engko tak ulehke tak lebokke neh lho engko. ambok ndang. Aku kelingan Bandung barang Diwedaki, diwedaki ngono. Ya diwedaki. Yes ben kok ketok ganteng. Kene iki lho anyai Bandung kene medai. Nah. Wong anak sinden kok nusul mbokne mergawe kok rupane elik. Lah ngene Bud. Mbok, nang beli jajan. Aku ganteng, Bu. Ganteng anake sapa to iki? Ibu. Ah, piye-piye njaluk apa le? Mi, Bu. Kue. Bu. Gak paham. Aja ngisi-ngisini. Bu, Engko nek piye. Pake matine kapan? Ndek mau sampean rene mau sangu apa? Mboten sangu. Nang njaluk sing anu kan lho. Kono lho nyun bapak kono lho. Nyun. Ibu iki ngajari elek. Kowe mau wis tak kudang sok gedhe pengen dadi apa nang? Maling no. Lho kok maling? Nyuntik lho. Kowe pengen dadi apa? Nyuntik lho. Mantri. Pengen dadi mantri. Mantri. Heeh, terus kowe pengen nyuntik sapa le? Nyuntik iki. Mbak Tuti, Pripun? ini permintaan request dari Pak Atmono Kepeling. Ya, apa pilih? Sembadani. Nah, langsung ya Mbak Tuti ya. Oke, Oke. Swandoro kok ditutup nih goro-goro. Goro-goro tesih tau Mas Ancak? Sinten? Mengke jenengan. Lho kok goro-goro Lah piye? tancep tayone tesih. Weh, lokmen. Ya, Nggih tesih. tenan. Ha, Diseseni danyang ini loh. nggih. Ya boten tesih ajeng teng pundi to. Ya. Yuk, dados ki Kepeling tak kuntak. Ya. Maghrib lagi sadar kabeh.